suwe ora ketemu sliramu. Kawe kangen ning atiku. Aksuwun rinten lan dalu pamujiku manggi rahayu. Rapiye kena kena ya kene pancen esemu. Yinaringi saperangan Bapak Ibu tamu sampun bareng paripurna dhabi pasugatan dari Kembul Bujono jengkar kondur nilarkan wismo paiwahan kula wangsa datan saket hama bengi lejar tinilar bingar ingkang samya jengkar tebih saking panundung. I pepunga ingati awang manis anto nugra ing Gusti ora mung Veronica Production Video Shooting Sasa Audio Sound System bagi wonten SK campur sari ringkes Suan Mangarso arkeng akan suasono ini pun Bapak Ibu Rambo Pareng Dungo Pamuji I'm